ngentelno ganjaran nggo masjid ga iso. Duit digawe bangun masjid dinten pamane lho lagi ta. Sopo ngarani ngene iku ganjarane gedhe? Heeh. Nggih. Lah nek kula kali panjenengan ayo dilaras dewi-dewi. Nggih. Nganakno pengajian wong-wong ditarik tapi dipek bati. Lun? Iku duduk panitia pengajian iku. Badan pengentitan lho ngoten ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kalian melanjutkan videonya, admin mau ngasih sedikit ulasan tentang Kiai Haji Husain Ilyas atau yang sering disebut Mbah Yai Husain Ilyas. Beliau adalah sosok kiai sepuh yang sangat disegani dan dihormati di Jawa Timur dan juga sebagai pengasuh pondok pesantren Salafiyah Al-Misbar Karangnongko Mojokerto. Beliau ini juga dikenal alim, warak, juhud, dan insya Allah termasuk waliullah. Di pondoknya yang sederhana di Karangnongko Mojokerto, hampir setiap hari banyak orang yang datang mulai dari silaturahmi, mengaji sampai meminta doa dan restu. Menurut beliau, siapa saja boleh datang ke pondoknya dan beliau akan menerimanya dengan tangan terbuka. Itulah tadi sedikit ulasan tentang sosok kiai karismatik yang alim dan sederhana. Tapi sebelum melanjutkan videonya, tidak ada salahnya dong jika kalian tekan dulu tombol subscribe-nya dan aktifkan juga notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan dengan video kajian islami dari channel anak kampung ini. Mari bersama kita bangun channel ini agar lebih berkembang lagi, dan yang sudah subscribe, admin ucapkan banyak terima kasih. Para hadirin, kula kali panjenengan duwe akal, perlu dipahami, perlu dipahami ganjaran niku mboten dicentelno masjid, ganjaran mboten dicentelno langkar, ganjaran mboten dicentelno pondok, tapi ganjaran niku dicentelno gone kelakuan sing bagus. Masih nang langgar nek nyolong sandal, masih Jumatan nek nyolong sandal, lho ngono lho. Sopo sing ngarani ganjarane gedhe niku? Dan mulane Quran dawuh la masjidun usisa ala taqwa. Iso nang masjid oleh ganjaran niku nek anjene nglakoni takwa, ngoten lho. Jadi kula kali panjenengan iki ga iso nyentelno ganjaran nggo langgar ga iso. Nyentelno ganjaran nggo masjid ga iso. Duit digawe bangun masjid dinten pamane lho lagi ta. Sopo ngarani ngene iku ganjarane gedhe? Lah nek kula kali panjenengan ayo dilaras dewi-dewi. Nganakno pengajian wong-wong ditarik tapi dipek bati. Lun? Iku duduk panitia pengajian iku. Badan pengentitan lho ngoten ngoten. Iya. Dadi kula kali panjenengan ayo dilaras dewi-dewi. Udah nang pengajian dadah ndelek sirsiran. Ya sebalang gua omahe turu. Jadi panggonan niki kudu roh tatanane dhewe dhewe ngoten lho. Lah nek kula kali panjenengan tetep ndonga bah mrene sing niate teman-teman ngaji, bah mrene sing niate nggawa dagangan. Padahal napa-napa nggih. Wong haji niku mawon sampe nggawa dagangan ka apa-apa kok ngoten lho. Ka apa-apa. Jadi kula kali panjenengan terserah. Mulane sing niat ngaji moga-moga oleh sing ilmu sing manfaat. Amin amin. Sing niat nyambut gawe oleh rezeki sing halal. Amin amin. Tur barokah. Amin. Nggih ya.
sing ngentit muga-muga gak selamat dulu kan nggih ketoke ngaji dadak ana wong dagangan kaya ngono utang lho benjing jemuah kula sauri dadak ngawur ngaten lho kula tukang bojok sing kaya ngene kok mulane nek isa sing ado karo wong dodol panganan gak nggowo dhuwit kudu arep wis mesisan kula ngomong iki ya kadhen lho iki mulo sangka dene niku kula kali panjenengan tetep balik teko mriki niki muga-muga dibarengi hidayat taufike Gusti Allah kadhen dadi kula kali panjenengan iki nilaine namung ngaji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا وتمت لن سمبرنا أبو كلمة ربك داوي kalimahe pangeran sira sing sampurna niku apane sidekon ana bener gak ana salahe wa adlan adil gak kadhek mengleng gak kadhek abet sih ngoten mulane lamu badila ora ana kang ganteni iku maujud dintek wis li kalimati maring kalimai Allah Ta'ala wa huwa utawi Allah iku as-sami'u dan kang midhanget al-alimu kang midhaneni sak niki sing luwe gamblang kalimah sing pundi monggo mencolot putih juz 30 bismillahirrahmanirrahim amma yatasaluna anin naba'il azim alladzi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamuna summa kalla sayalamun alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha wabanayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahhaja wa'anzalna minal muqsirati ma'an sajjaja لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا ini pembeberan ini yang dikirikan itu dan ini perlu dimaknani amma saking opo ya tasa aluna podo takon dinakonan sopo wong kures kula kali panjenengan iku sing kata bahasa ini malah niki anin nabail azim sopo dini ceritakan agung yaitu dino kiamat alahi hum kang utawi menungso bihi ing dalem kono kiamat iku muh talibuna podo suloyo sapa menungso saniki kula kali panjenengan nek mikirno kiamat ngoten niku ya gak ono sing jelas untung ana Quran kok gak ono Quran gak ono jawaban mulane
Quran sampai dawuh kala sayang kamu ojo ngono menungso kabeh mesti bakal roh barang sing ditakoni sampai dibaleni sumakanlah sayang lamun mongko nuli ojo kaya ngono sayang lamunan padha bakal ngerti sapa menungso ing perkara sing ditakoni iki rasane iki sing jengleh-jengleh mawon kula kalih panjenengan yo gak iso gayuh alam naj'alil ardo mihada siji opo ta aku iki gak ndadekno bumi sing bumi iku dadi lemeke menungso urip ngalam dunya kira-kira kula kali sampean lahir terus gak ono lemeke bumi jelas kula kali sampean urip nggo awang-awang nggih nggih lho ngeten iki wis karuan mancing nggo bumi niku kadang-kadang gak ngerteni sapa sih sing gawe bumi iki. Aku lahir kok moro pelayan ngunjur bumi. Nggih. Lah bumi iku nek ndelok goncange banyu segara, bumi kok iso tenang anjane dimepatokan karo Gusti Allah wal jibala lan gunung-gunung auta dan kang dadi pira-pira patokan. Jadi bumi ini nega ono gunung kepiar. Lah gunungnya saat ini mulai hampir gak berhenti. Nggih. Nggih. Longsor. Mulanya dulu-dulu si kena longsoran. Kemuka jadi orang si Husnul Khotimah. Amin. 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 Keluarga yang ditinggal. Kemuka dibarokai karo Gusti. Amin. Nggih. Longsor. Kula kalih panjenengan wis dicontoni kaya ngono njegah rumangsa.